udu Sam. Rarai sirai ku ditekuk baik ku Clement sih. Orang wedi kasepe ilang ta. Ora Ya wis gah, entakan nambah wake wong jorene. sireku arep apa ngajak-ngajak kita tempat iki. Mancing lah gelat iwak. Kita pengen wadon dul, wadon. Gua bakal rabi kita, udah pengen iwak. Atu iwak gak ana sing wadon Sam. Emang isiran bisa ngebedakan tak iwak lanang lan wadon nih? Kala sirane gelem tangawine. Namun sirane gelem, tak pilih akan iwak lanang lan wadone. Ora jelas. Merane kok lu mancing dewek. Kita mas sumeh. Ya wis. Aduh. Ya Allah, arep tahun pira kita kendi rabi nih. Pok gelipok sanggarana sanggarene rangda Arab pada merene buh. Menawi uli iwak wadon lah arep tekawinakan karo samlawi endakan aja marah-marah baik. 世界の騒音の中で迷子になってる心の平和を求めて夜の闇に星たちが輝く Pi, ano wadon? Sam, ano wadon? Sam. Alah, emang kecil sing apa nih? Wih, rambutnya dawa. Sam, rambutnya dawa. Sejak kapan ang rambutnya? Paling gak serengongot. Iya, semenjak lahir. Iwak mengendog dul, udah lahiran. Sam, wadon. Emang kedeleng tah nggo kutang. Enggo pasti nema masa ora. Kedeleng ora. Ora lah wong nggo kelambi. Apa kecobong kan? Masih wak kelambi. Sebodoh sirah dul, kita mau doyan. Jere pengen rabi. Ora lah los. Masih kita kawin karo iwak, dasar wong stres. Ih, apaan sih? Sam, Ih, apa sih ribut dewek baik? Sam. Ano wadon Sam? Wadon Sam. Wadon Sam, tangi Sam. Sam, tangi Sam. Apa sih? Ano Ganggu wadon bae. ka? Sam, wadon Sam. Nggo kutang ora. Yang gana lah, masa ya ora? Emang iwak kan susune, nggo kutang segala. Iwak, delang gak ka? Wow, Indo Jepang dul. Munir, kuah putu kita kuah si semlawi ka. Sinjara kapati kuta. Udu kepet, cuma ora laku. Pacare make ka. Oh. Kuah, deleng kuah lagi maraki wadon kuah. Oh. Taruhan biyo. Oke, taruhan pira? Kuah si semlawi karo wadon nih lamun jadi. Ko empang kita karo laut los guna sira. Ya wis, deal bah. Oke, hari konon mah. Deal ya.